Madina sumarehipo. Oh.
sing para wadya balak. Batir-batir aja kok si ana wong kang gawe ganggu ana ing Demak Bintoro. Iya. Yayi matur sembah nuwun kakang. Sembah kula kakang lungguh menak yayi matur sembah nuwun. Sembah kula kakang, lungguh muriku yai, matur nuwun.
ojo lungguh ning mburi kono sing kepenak ojo kok ribut dhewe-dhewe nggih. Katon malila marsi pandan narum kumarisik maulu kating oang masiman sinegak wonten ing daerah alas mentahok inggih menika sang lawa ijo hanggar cita para wadya balaku soreng laga lan kowe soreng lana kula pun kakang kakang lawa ijo sembah kula kakang ya tak tampa yai. Hanggone kowe tak kumpulake ana ing alas kene. Apa kowe wis nyumurupi kang bakal dadi kekarepanku? Waduh kakang boten. Kula dereng ngertos menapa ingkang dados karmaning panjenengan kakang. Yayi, pripun kakang? Hanggone aku kuwi mung kepengin nuruti kekarepaning ati. Sing baku aku kuwi kudu gawe seneng rasa ning atiku. Mbuh ora idep rasaning wong liya kang kepiye kudune aku sing bisa gawe seneng marang sajroning atiku dhewe. Waduh kakang, wordinipun kados pundi mangkene yai? Yen to aku kuwi ora seneng adeke negara Islam ya kuwi negara kang jeneng Demak Bintoro, Kasultanan Demak Bintoro. Lajeng kados pundi, Kakang? Iki kaya mangkene. Yen to pancen bener Demak Bintoro kuwi negara kang adi luhung, negara kang gedhe panguasane. Kuwi kudune paling ora duweni pusaka kang ampuh kang aran Kris Naga Sasra lan Sabuk Inten. Yayi, kados pundi kakak? Aku pengin nyidra pusaka loro kuwi yai. Yen to aku wis katurutan bakal nyidra pusaka piandeling Demak Bintoro. Bebasan ning alam donya kene tanpa tanding kang aran Lawa Ijo saka ing alas mentau kene yai. Nanging kudu siagakno yen kalamunta para prajurit Demak Bintoro wis sawega ing dadi jaga tentreming Demak Bintoro.
Iki dudu guyonan yai. Iki dudu guyonan. Mengko yento kowe kabeh padha gawe reributan ana ing tlatah Demak Bintoro, mengko aku arep nyimpang dalan. Badhe nyimpang dalan wonten pundi Kakak? Mengko aku bakal mlebu ana ing gedhong pusaka yai. Yen to mengko prajurit senopati ning Demak Bintoro kuwi mengko ngadepi para kowe lan padha prajurite mestine gedhong pusaka kuwi ora ana sing jaga mengko aku kang bakal mlebu yai. Yen aku wis mlebu ning gedhong pusaka aku bakal nyidra pusaka loro kuwi mau mengko bakal dadi ana ing regemanku. Menawi mekaten kersa ning paduka kados pundi Kakang? Iki kaya mangkene. Mumpung awake dhewe iki sing ning alas kene. Sadurunge sawekaning prajurit Demak Bintoro mula padha dadi dom sumuruping banyu. Aja nganti kadenangan, aja nganti konangan. Yen to ana konangan ning saka prajurit Demak Bintoro diadepi. Aja wedi-wedi. Wong kae nyambut gawe ngejaki gelut bae kae Kakang. Maksude kepriye? Maksude kepriye? Mbok kan sing ngejak dikumpulnake pang dicak mangan bareng-bareng ngono karepe nyong kowe kaya kowe. Dikumpulna pang ngejaki perang dih. Sekayong sungkan temen. Wong iki nyawarane nyambut gawe kaya ngene ngestokake dawuhe Kakange. Angger nuruti wong tua wong sing bayari kae ka. Iya ta iya wong jenenge sing bayari nang angger dikon gelut perang apa orang ngrugi kenawake dhewe kok Kang. Aduh. Kaya ngene ora nek kesel temen dicangkeme nyora bisa mingkem. Lah kowe gelem apa ora nek kene? Gelem apa ora? Asline ta nyong sungkan mangkat nang kene kowe. Kaya ngene lah, kaya anggere kowe sungkan nyambut gawe nang kene. Mirat. Balik. Heh. Dijak mangkat tapi tekan kene gone wegah budal wegah nyambut gawe. Prangsane apa? Heh. Mirat. Oke, Bos. Siap. Kudu tenanan, aja guyon. Iki duitan dudu karetan. Serius iki. Engko bakal dadi dom sumur ping banyu. Dom sumuruping banyu siapa? Dom sumuruping banyu kuwi dadi wong sing ora ngerteni karo sing bakal diluruk. Maksudnya kepriman? Kaya ning dom sumuruping banyu, dom mangger kecemplung banyu jajal diluruk. Jajal, coba bayangkan. Kira-kira ketemu apa ora? Lah kuwi awake dhewe mengko ibarat dadi dom. Mlumebu nyidra pusaka, anggere konangan ya dilawan dadi perangan. Oh, ngono. Oke deh. Yen padha wis awake gawe bati. Ayo budal ana ing Demak Bintoro. Waduh Kakang, piye? Menika ketinggal kumplebeting bentira. Mbok menawi menika saking Wadyabala Demak Bintoro Kakang. Oh. Iki kaya mangkene. Aku bakal ana ing kabungkuran sawetara iki. Yen to prajurit Demak Bintoro teko rene kene diadepi. Yen to gawe ontran-ontran diadepi kanthi tumetaning pati. Oh, sendika ngestraken dawuh Kakang. Iya. Oh, iya. Tak pasrahke marang Sreng Sira yai. Sendika ngestraken dawuh. Oh,
tuh ngentik-entik si panunggul patenono panunggul apa dosane hangungkuli mringsa somo aja dindak kualat lahiyo bener kandamu lali sumber katiwasan ulah talah pangkling karo pawongane nanging aku ora pangkling kawan bendera umbule kang kumple yang ana ing antariksa. Apa iki bener? Saka prajurit Demak Bintoro. Dasar kamara nyapa? Sampeyan sapa? Sumurupa. Aku iki Patih Wonosalam ana ing Demak Bintoro. Wilah dalah. Patih Wonosalam. Wilah dalah. Kondang Seti Mandraguna. Yo, nanging ora apa-apa. Kowe sapa? Aku Soreng Logo. Iki adiku, aku Soreng Rono. Padha nggawa kumplepeting bentero lan sikep gegaman komplit sawadyabala Demak Bintoro ana parigawe apa?